Halo, halo. Oh.
Cek. Ayo.
kijeng ora apa-apa. Aku Kowe kaya isine kijeng. batang. Wah, lah aku jane tanggapan rene iki rada males ora. Masnya apa tanggap iku kudu menghibur masyarakat Bandar Alim lho. Ora kok masalah menghibur. Terus Aku getun guyoni bocah cilik nggih. ini apa? Kelingan adewe teko nggih. Apa? Kowe gendong teko. Greget lho kok. Ya paling ndak emas apa piye lah dhewe iki wis internasional lho nggih. Nyeluk kowe apa? Kendong. Aku Kowe teko apa? panitia marani aku to. Heeh. Aku iki kerangkul. Dirangkul dituntun ngono to. Si Bandri iki muni lho. Nyapa? Malingnya kecekel. Tibae luwih nemen kowe. Nemen aku kok. Ngono ya karek keplok-keplok kaya blas. Ya Allah. Kasar. Bosanmu keplok-keplok kaya geger. Mana apa? Saya tak omongi kanggo penonton yang sing ning isor wit gedang kali wit jati. Nyapa? Mengke lek balik mesti kena little body. Apa kuwi? Sithik gatel kabel wedi. Iki kulino grupis kok iso. Lah kae balik nek ora mesti dikit nggak? Oleh nggon ya ning kono. Unjana kok malah kok ndelok maling. Kowe cara wite kowe to? Cara wite aku. Ya ora oleh nggon ning kono. Ya. Yang penting lak tetep guyon rukun nggih, ngoten nggih Bu nggih. Lah iki lho wis apik. Luar biasa. Luar biasa apa lah aku wis atraksi lho lambemu lho urung. Wis, ayo. Kowe nyanti. Eren. Mulai. Tak gocol nek. Hop. Trompet ya gawe trompet mas ora kok cangkem tok ket mah kok yayu. Apal, kat lagek teko kene ke wis apal. Bongge iki ora kok kaya biasane lho nek tanggapan reokan. Lah perkarane apa? Gendakane melu iki. Wah, apal aku kowe iki kok. Nek muni piye? Gendakmu melu to? Ujug kok gendakanku. Lah apa? Ngarepe kuru-kuru kono tak gawe ganjel bantal mergo awake lebu. Kowe iki wonge guyu to. nyapa? Pertaminane medun enggak medun. Kowe iki kok teko Pertamina barang kok. Tangki. Tangki apa? Kowe iki mbaca ngono. Tangki Iki maksudnya weteng lagu kutang-kutang lho. aku iki ora seneng karo kowe iki jane iki. Lagu tali kutang lho. Aja ngono kuwi kok ngrembug kaya ngono kuwi kok. Ya. Bawang nek kene iki adewe ditimbali wonten desa pundi niki? Bandar Alim. Bandar Alim ki ora umum lho nggih. Ora umum. Nekakne kendhong pungge nanggap reok regenge kaya ngene iki alhamdulillah dalam rangka peresmian listrik sibel menika alhamdulillah sampun. Lah, rewan kene ngresmene sibel. Lah kowe ora oleh balik. Lha nyapa? Kowe gawe tumbal ben stromendas ngono. Pegamu. Iku koclok lho. Lah apa? Wong sibel. Dia channel reok iku koclok. Lah wong yo ngadeg nek kene pikirku nek acara iki acara apa to? Menika acara yang resmi terap lho. Kowe iki kok kulino jeblas. Halal bihalal pemuda. Pundi niki? Bandara. Ora, Bandar Alim apa jenenge Cina-Cina. Yo lek pemuda iki putih kabeh. Sing putih karo wong loro tok. Liyan iki ireng-ireng kok Cina. Kowe iki yo aja ngono. Lah ketua kacamata iki lho. Apa Cina? Apa
apa Cina? Lah pimpinan Cina kuwi ki. Ora apa jenenge Cina? Apa ta jenenge apa ta nggih? Cina ki cinta tanpa ditolak. Cina cinta tanpa ditolak sak seremu. Cinta tanpa ditolak, cinta tanpa ditolak karo masyarakat. No. No iki nomboi selalu. Ketua RO ki nomboi terus. Tombok ngono karep. Yo. Jenenge apa ta sinomane apa? JJS. JJS ki jalan-jalan sore. Lah iki JJS. Kaya pakmu karo mbokmu nek ben sore ning Bantar Angin kuwi JJS. Kayak bapak karo buku semper ya. Sing buku delok kan. Buku delok. Lah kowe kuwi kok jeblas semuae. JCC. JJC. Apa nih kemana? Jalan-jalan Cina. Jarak Cina Club. Ngono andinmu arep tanggapan rene munimu acarane komunitas mobil. Pengen tulisannya klub. Bocah iki lho, ngleding kowe iki. Wong iki acara pemuda iki delon kaya ngene iki. Pemuda ki nom. Lah tuwek yo. Pemuda ke iso nekakne kentung bongke jadil mening-mening rombongan reog apik. Lah kuwi lak pemuda sing istimewa. Istimewa. Kase ora kok ditilep dhewe dige poya-poya dhewe ning dinggeng regening lumpune masyarakat Bandar Angin. Tepuk tangan buat pemuda JCC. Apik iki. Lah ngene iki, Bandar Angin iki sinomane seneng karo budaya. Lah iya to lah iki nyatane apa ki? Sigrak terampil cekatan kabeh sinomane adewe teko soto ya muda. Terampil apa? Wedang urung duwe udur nek. Kowe iki mbok aja jeblas ngono kuwi lho. Nyapa? Diundur ki selak kene iki wedange wis adem. Ah tak mbok sak seruput. Wong sampe Mas tak undur. Aku jangkrik. Kowe iki kok kulino jeblas ngono kuwi. Oke. Pemuda kompak ki ya pemuda JCC iki. Muga-muga pemuda JCC dadosa barometer pemuda-pemuda desa yang lain. Allahumma. Masyarakat Bandar Angin rezekine lancar Allahumma. Masyarakat Bandar Angin sehat selalu Allahumma. Sesuk nanggap dhewe Allahumma. Amin apa rong tahun mau nanggap. Sedengene kok duwe mutu ngono nanggap-nanggap. Yo paling hendak genti dongane to wong Mbah Lurah menika nggih rawuh nggih. Mbah Lurah. Alhamdulillah. Baik nggih Mbah Lurah bener sih rawuh. Siap nggih, Pak. Siap selalu. Lagi kanggo Mbah Lurah dong. Ora apalnya apa. Ora iki ora ngelokne elek. Mbah Lurah iki luar biasa. Luar biasa. Iki karo masyarakat enek undangan apa iki teko. Teko Ning klerune siji. nyapa? Pemuda nanggap berat Mbah Lurah kapan? Iya. Kowe iki kok teko kono ki lho. Loro cuk natap lah. Mbah Lurah ki urusane oke. Oke ya ben. Kok ngono lho kowe iki. Pemuda nanggap berat kok. Hah? Nggih. Nggih nyapa kowe iki mbocok. Kowe iki aku ra seneng lho ngono kuwi iki. Lah semono 50-50 ra metu kok. Iki bocah iki kok kulino jeblas. Mbah Lurah sama sini, Pak? Sama? Suyanto. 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 Kok benda ini nyapa kocok kok iki? Otakku mikir. Sukarela menghadapi masyarakat, tidak pernah membanding-bandingkan. Enek acara apa? Iki lho nyok. Masyarakat iki lho nyok. Pemuda agak acara iki lho nyok. Lah nek gandongan. Mok. Kowe iki baca ngono. Eran gitu. Suyanto. Tok. Koran matamu. Loro matamu. Suyanto. Yan yakino lek dadi lurah iki kudu iso milah-milah aja sampe beda-beda. Napa lah ya kuwi apik. Dadi kabeh iki disengkuyung enom cilik, Tuwek. gedhi.
kuwi dadi siji nyatane bocah cilik-cilik ibu-ibu bapak-bapak ya rumah dadi siji ning kene apik Toto kromone ya apik tidak pernah apa ya iki mleburine mah ya Mas Keneng Mas Koge monggo. oh iya Dadi karo sapa yang mbok sanduwe sing tuwek mbok ene sing ya tetep ngaruh-ngaruh. lah ya kuwi apik ya paling ndak disalimi to baluran Kok malah petung. kok beto ya disapa to balura marorono aku bocah iki ora seneng nek wong tuwek kok bocah balura sehat selalu nggih balura nggih alhamdulillah monggo Pak nggih monggo alhamdulillah alhamdulillah Mbak tung tak kacang karo telo. Iki le aku ra nyangoni kowe artekno kendung iki. piye wingi welinge balura Balura ngomong welinge piye wong kaya rezeki ora kok duit tok. Tutur pitutur iku ora dungu tok. Ning apa-apa sing ning kene iki enek ya diartekne. Kentung jenengan kengken Mas. kon ngladekne telo karo kacang Kacang, oh balura telo. Keseret bongko. ben baca ngono kowe kerja kulino jeblas ngono Aku ya apa utekmu kuwi? iki kok mau ra apa kat mau ki nyapa balura Ah, dongane yo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim tela kuwi saka tembung T karo lo Lah sing ngomong V karo B iki lho. kowe iki baca jeblas Lah T karo lo iki kabeh karo B karo F lho sing angel. T iki saka tembung TE tetep Tetep nyempo. tetep manunggal nyawiji nglumpune masyarakate apa ora keliya jiwa ragane kuwi dingge masyarakat Bandaralim Telo dipangan. balura Dipangan teloe emang pesen telo dipangan. lo Luman. baca ngono lu iki ana sapa to melu Aneh bandi. Aneh kok ini sisi. lo Ulo. tak idoni lho bengko kok melu omong Ya. lo kuwi lolos asale maka ki jenenge menuntun masyarakate dadi warga masyarakat ingkang sakinah mawaddah warahmah nyatane ya anake sampe limbane Ya. Ning dongamu ki elek. lah kok elek iki dah Lalu nuntun wong desa apa semper karo desa. Tuntun maksud iki apa? maksudnya balura Apa tuh mau sak desa iki tuntun mlaku ning ngene kabeh. ora ngono balura ki kepala tokoh masyarakat Oh kepala dhewe awake dhewe. kowe ki njeblas ngono kuwi lho Ya, ya. kepala tokoh masyarakat ki sing dituwekne ning desa iki Lah kok ora tekan balura itu. ya tekan desa gawa tekan nyamlo cengelmu kuwi cok jeblas ae kacang kuwi kowe iki aja pokean cangkem lah pendak dino lho kowe iki kok jedeni ae kok Wes tak balene. balura 50 100 angel kok. Ora Mbak guyon, Mbak. Guyon, mulai guyon, Mbak. Oh, gemboran nek kantonge lho. Gemboran gane kantonge. wis aja ngono kuwi kok Balura pancen bijaksana. bijaksana ya nyawer kono ora bulan lupa iklan nek gadel warang gono sampe ning bane iki mbok yo digarap Apa iki? apik lho Aku pengen sing mikir ya, keren. Irunge mancung gitu. iya Iki cara lagu Roma iki. sing irunge mancung Yo, Bang Ari lho ketua Sinoman lho ora kok mancung lho ya. apa Rambine ngisor. yo ora apa Aku pengen mikir Pak iki.
Iki pemain son ya, sama Ica sama. Ica Celo. Ica Loji. Kenapa le? Aku ya tangan sing apik, tangan sing ojo bukane iki. Aku 100 ya ebet. orang mau ya brand maka duanya lele Lah 100. satu sama Sing satu sapa? Lah sing wayahmu nek satu kan ora iso. sama Jadi kurang jelas. Mele ta sing sekali. tak balik wes apa tak mau duit tuh Oh ya, lagi lecet ra ya. detak nek mau Oslo langit angkat di saksi Iya ya. Kurang manis tabai kuho. Orang tekan. Kok tiktokan. Mana dia? Orang manis sampai gula kurang lebih yang paten lo. Yo. Oh. Yes.
Lah kok udu iki sing endi? Lah kuwi bakokmu kuwi. Aku mangrek wis apa? Kurang manis tambah ibu. Cocok mantul lah sampean aja diuntal dhewe. Jalur lagu. Kowe kok apa? Lah sampean kok untal dhewe. Tak gas tuh mau aku jalur nek ono. Kowe bojo untal. Lah kuwi lo kentai. Aku malah gosok. Anakku lemi ono sik. Sono jare aku dhewe. Ayo. Cara beda nih. Ayo iki generasi beralih deh. Rapopo. Ayo, ini kita akan bicara lagi rapopo. Generasi beralih. Saya mau apa? Bocah iki kepala Orang tadi uang bocah cilik nonton iki wis suwe. Nek pikiran aku sakit gendut. Aku wis sakit lho. Waduh, berarti kaya lek apa? Buku-buku. Nah, kodok. Kodok terus yo. Ya. Sama kaya ini ngenteni malah budikan malu terus kayaknya soalnya begitu itu mari wis biasa nek buyut ditongane masalah ini ketemu ke depan saya selalu sentuhan selamat Amin. rombongan kami ikut bersatu pernah membeda-bedakan Benar, gue benar. mas ketua Sinoma Cino Sebanur aku senang itu Sinoma cinta budaya dari Bener be, nyatane yo pakai duit-duit kas sithik dingge nglumpukne rombongan reo nglumpukne masyarakat Banten Alim. Kita kripik telo. kalian kok Sithik endang rata-rata pemerane yo penyebab kabeh lah wong jame wis mepet. Kok dikelali dene tau nek lah cuma kayak gitu ya mas Robert kalau katanya